lumpuh. Lawu piye? Nek biasane anake ngono-ngono mutone nang anu gani yuk ngono iki. Ngene iki omong mutne lanyan. Lah iki nek karo rayu Rembaka ra sake kanggo nyawur. Tenane aku nek gelem metu tur suwe kanggo lagu-lagu ngene iki aku ambrene metu nyuk dilik wis ae. Tenan ku yang gaje karo rayu Rembaka tak juwek-juweke iki. Tenan. Tak suwek-suweke iki rombongan temping iki. Penting. Lah iya rombongan temping kok. Bedake men pel ning eh mending temping lu padha iki. Mat naik mik net. Mukminge botok. Kupinge botok iki lawang wong iki. Wele wagemu omongan putra gedhe iki wangel. Napa kene tenan iki wae wagemu. Gali yuk ini ki, boleh cakap tu guru guru loro kabe ni. Naknya kaya juga mau belajar ni. Jangan ada keprok keprok. Aku kena doa aku dah jual orang ada miling miling kerja aku. Aku dia aku tidak ada wisir aku ni. Nak ni izin ngomu. Lapu aku guna duit ni tu. Tak ada lagi kau yang pergi kena doa kita. Miling miling kerja aku dah nak rumah. Bapak tu pas kira kok, unuk dia aku berbibawa unuk ini. Ini unuk, kuda kita ini bapak arunya lagu yang unuk. Aku ni dek dek rumah unuk. Untuk dek ini jambut kami kita meklek kau yang ngomong aku kau yang ini akan jatuh bibawa aku di muka anak anakku gitu. Nanya mak dunia rohmu ni bebek bebek ini bentok ini bebek cile tu. Macam macam ni di lokas aku banyak ini macam ni. Amnyan nyum amnyan. Amnyan tegur bumbu loceng ni. Naihin kanu anak. Anak butuh dek. Boleh anak butuh dek butuh bapa bapa naik tu butuh dek. Lagi ni tu pasu wepru dah. Kono dek kono dah bapa. Nenek buke mama ngah. Jadi ni, nak amah, wong nuek nak nenek ni contoh. Tak pun ada contoh dia. Tak kon pilih DW Glow si kafe joko do aku ini si kenek kono aku ini pilih DW lebih grand di gagasan aku dulu. Si penting ni bapa ngopo ngopo jodoh cerai aku dulu. Mulai jadi ni, kue ni cerita gede ke? Kudu ni masih gede ke? Mengerti orang rupak ni, kue kurang ada orang tak kudang tu aku dulu. Cerita gede ke? Tak kepen kue wadah cucu kau yang baru tu nak gede aku dah grafik ni bapa aku dulu. Bukan apa? Orang bosak, bisa saya emang ngomong. Mana ni? Mau pergi nenek ini undang gue ni wang duit gaya mantu dulu. Mau no? Pie. Nungok no, ini neng dah lebih pemundian muk mak dan non duit dah lebih mantu, no, mak mana berjengang rebuk muk non muk ni me, lenen yo lenen, nembang yo nembang, si ngawe, ape, dah yo ngawe, ape, dah yo ngawe, nang ini nungi mendingan menyenyen non, lo no, eh. Ika neng kocok-koco pedang saya neng ini sudah pesen tu aku dek bengi ki kudu metu sesi depan si bawa onre di kita ni. Mas putut bicanar kau pun jalan gian pasaran ni hari yang ini saya ini rapat di okar bayang YouTube ayo. Bian mayangin yo neng dah nang ini. Wah dek ibu kalau penjendengan ini kena kengaki kau ni pak darjo mengu gati dulu. Nyanyane yo melingane nunut-nunut menang. Wah, oke sing pilih karo aku. Sepindah-pindah pilih karo aku sing pokok-pokoke Mas Putut Wijanar kok kudu tebang. Lan iki wis tak weleh sing cuti-cuti kuwi. Nek aku pas gayu iki cakupku aja disuting isin aku. Ya jiret tenan iki.
Gulek panganan sampul angin dari bagi mecas-mecas ke jauh ini ya. Ya ciri tenaga ini tenaga ini lah gulek pasaran pura wegah aku galiuk suwe ini. Pok gak menak. Gak menak, gak boleh ngelabe pelikat-pelikat punya ini. Nah menik pelikat pelikat punya ini. Wah tenaga wakil galiuk ini mau dirit mati ini gampang nih suwe ini. Wah lah, udah sih langsung dut-dut-dut dulu ini. Nah wakil, gini-gini ternyata disum lo, disunting cangkemku enek lo. Suntingannya cangkemku, galiok gue enek. Ternyata YouTube-ku, aku jalan-jalan itu mau biadum saya nyuntingnya. Wah, jalan-jalan ini kaya kok. Yang enak mau lihat duit ini, nuk nangin-nangin meneng. Iya, nuk nangin-nangin lo meneng. Totalitas ini lo penting. Layo no nang li nang ui menil. Lu jane sing muni kuwi, nek sing muni aku lu geseh. Layo no nang li nang ui menil. Totalitas kuwi penting. Layo no nang li nang ui menil. Ngono. Awe ne. Eh sabe, eh sabe. Cirik-cirik ngelakuk ke butuh loro pekok kabeh wakil ini jadungannya ribet yang gue cakep sama dia yang mending lonoi bineng apa ini sama ini uruknya wong nek omong ngangkunat jelas lah tenana meh ot yang ngomong gani yuk nih yung yang ngemut tenana. Mas Putra Cebu gini-gini. Mas Putra Cebu. Iya mas. Wih dijalui karo dulur-dulur pedang. Wih minggi kaya dulu ku dada ira tak kei ku. Dak do gelo anu aku. Aku yang mau cocet ini gelo. Loh wih duh. Mas Mariono, Mas Marsiro Dodong. Pak. Coba ini. Pak Witri Winaldi. Wisagri. Oke kok cik doting jigelek jigelek mana nih itu bisa di luar dari YouTube lah ya YouTube ini lah bakul neko nak matang nampal lengganannya peyok ini wajah kue yowel juga nah uhok nih. Di Mas Putut ini sedikai mic baru. Nek di syuting aku kudu nganggo awakku dhewe. Wis entuk mic Mas Putut. Wih, dalange wetu. Wih, dalange tek njang. Kowe meneng. Nek kowe guneman ora cetha, nek aku ora metu terus sing cetha gunemane sapa juga? Dah gue beskap dalang pek jari angin nganggu kaos oblong bener baby tak seneng gue orang bilang koran Ben lo muji ki ben roh nek aku digawe wayang ini ki tau siapa rupanya kuning karo abad kaya itu ben dikira partai dah seluruh Mas Putut mbun bungu lagi yang lilir rau mana nemban mas, ini kita dinteni konco-konco DG Channel kopinya pak sami nunggu penjenengan kesel lah undang nanti ngelak cangkemu wah aku dia sih gudu mana wakah dia boleh duit mana dia panggil cangkem ya mana jadi gue aku terus cangkem lino kuih kupeku lundut-lundut mas. Saya tak melek saya lo. Wah, jadi lelik dengan nek dalam cerita itu. Nota, saya tak tahu elalung. Barat Solo apa saya memang dari meleren pas. Elok mas, jadi wong ora tau leren mau bengi yo nyetriming neng Boyolali nggon monumen susu tumpah. Aku ketumpahan susu yo randan deh.
ning pekiwan mau ning susu tumpah tak tampani jek ning jero wadah. Nana guyu melok roh. Dindingane ora ku. Sing gender eli. Wiwitane derasa pake kaya ngono kok anak buah ora anggere ora bawa ora diloroi mbok iki pria pake kang olah bu kaya terus piye cakapane lho piye aku tak erat to iki bengi aku sawar menyang kutha kade. Oh Mas, kowe ditunggoni karo Mas Dardi bengkel bubut saka Jambi. Oh nggih, matur nuwun. Dardi nggih monitor. Bantara terus kayung yun. Selendang kuning kang saking oke moro error apike kaya ngono nek waras dane swara kurang pra ma neng wasesa ngongro buka tilik-tilik gamelan neng tunjungan ngono Mas gandeng wis adir tilik ngopo gamelane digawa neng tunjungan yo anu yo tilik-tilik walase ora penak tilik. Iya, jangan uang kembian sih nutuk i peyok. Gamelan angker ditutuk peyok is peyok kabeh. Ah, gua cak omongan ni rol tausan. Hangung romarang bantoro. Jadi kita dino-dino tak tembang ni kok. Yes, rapopo. Aku ni jadi ngerti mat tambahmu ya, aku ngerti. Ya, mung saat ini aku rong kuagang. Tenono dilongkas, wis. Tak boleh gitu. Tanam lah gelem piye carane ngontuk wae biasane cek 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 ini jaman kahanan lulus sarwa longgar iki saiki punak-punakmu wis do kuliah kene dhewe mbatek kok piye kene tak rewangi ngampet ambien ngono aku pres-pres kaya kono ya tak modali saiki kaya kok disikne piye. Oh, jare lah cacah masa depane piye? Hancur no. Halo kuwi sing ngatur Gusti Allah. Sing oh nek ngono kuwi jenenge kleru. Gusti Allah nggo dikte. Kene anu Gusti Allah. Apa yo eneng anak loro kok pasrahne Gusti Allah yo mudar tenan kok. Ngono iki ditambake kok. Lah patahe pitik. Eh kowe aja gumeng. Lha sak pesen mau jare pas omongan takon ngesut ngecuangkem tok ngono lan. Kowe pokoke nek aku metu cah loro ki diem, ngelek-ngeleki penampilan. Nek disum lho, aku kan malu. Wah, ya iki rene-rene. Wis jan mikir-mikir ya malah apik gunung mari kaya galio ini. Senen iki ki mau petuk wong wedok ayu lho malah langsung tempel gak bayar malah. Nanti sapa sidir tan dhewe nanti demok pipine keju ta. Kunci iki bayake wong padha di wis joko lho tuangkep nek ngantek kaya ngono dah lara ne. Iki nek iki latihan iki kudu ngentekke sinden 34 sik. Pira sinden pira? 34 iki. Oh sitok jeneng ngalor idul kok jan kok.
Lah si toke urung semalam manuk. Terus dadi mancing ya. Celot-celot iku nek wis bau. Lah ngentek siji cangkeme mencos iku gek to. Gak. Yo padhe kuwi nek cangkem bongke ngaleh iki. Aku banyaknya kan mau yang mengkuwi. Wira kan urung kuwi wis iki wis sampun iki. Lu apa iya ini kan ditempleki kono terus kono gitu gini kono langitmu ini takal bujuin anak orang itu nulis minum gue apa kaya kulit gedang ini mak kelokop lu wih kok mudah nih dada giling-giling loh ini pas omongan ini tuh bayang kayak lu cangkem mencos mau aku nih kudu ya gak buka wajah lu. Ajeng menteng kena mung pipine liyane ra ora. Meneng. Ya, diem. Kuwi ngalih ora usah tokno, ora usah tokno. Iki. Oh, ora apik wis tokno ngalih buan kuwi wayang. Wajane. Wayane durah kange yo iki. Ora apik malan. Ya, aku nek ora nganggo iku ora iso omongan teko kok ya. Wis ben ora teko ora apa-apa, wis do ngalih kok. Ngene. Sengetan dewi lho. Kuwi guan. Wis wayang loro tok kuwi wae. Nah. Manut karo sing cuting. Dipateni setriwinge lene wong nonton iki. Wis pokoke terus tak asu-asu ae gen ketemu gen. Sesuk gen lanu gen kapalen. Kapal dhewe mlocot kuwi. Kuwi kene iki wis gatel ki mau dicetak tisu ae kok. Lah ya terus jangan mungkin bukan gali yang dadak gone masan perkara uangnya uang lah ya terus apa-apa kan gali yang ngarepe kayak tisu lah ini mubruk lho kan muncilat kabe kok lah aku ilernya dah melumpuk kabe lah ini dong yuk tekan ngendi mau aku keluaran bantulutnya sulit yuk ya aku ngarepe ya masuk orang itu baik mah picer iki cagake ali. Sik baleni sik sing kok ngarep lho. Bating dres do tru de. Sik to kok. Lah iya. Baleni iki ya swara sing nikmat ngono lho. Nikmat piye? Ya swara ngono kuwi tapi ya di aku warang bandoro. Ya sulit yo picer iki cagake ali. Baren res do terus jebetan lu api dong apa? Baren res do terus jebetan dino dinudu ino dong ato kaki gai nih emosi nanya emosi. Ya, kita mau pantai titik. Lawang, kini aku dikujang masuk. Wadi wasen tuh, cengguai. Kue mau cakapan budi mau tetanet di. Ya, ya, ya. Barek reto tuh dibendan di nani nanggu. Eh, aku gak muteng-muteng, ya. Angin, ayo. Langgap gayo ini, lawang lantep rugi, ya. Tekan kemenang, balang. Lah opo kene lu? Ora gathuke kok. Lah nek gonmu piye sing bener? Kok mau demenan to? Heeh. Nek aku gendaan. Mule yo wudu gale malah musuh kono titik lu. Wah, piye iki tenan nek gaki kae. Jangan karo liyake diolu to, Dek. Hae aja nek kowe iki marai glokor-glokor dicek iki kowe. Nek aku malah tak obet tak olu deh. Mana enak duyan manang. Wes gak bang aku pegel aku kan lereng aku iki. Luwe bate patenono timbang persikuan. Yang sulit lo,
apa mau? Nah ini nyanyi nih. Kadang-kadang YouTube nu Mas Dardi, Mas Triwinardi. Lah ya ngono dadi dadi streaming kowe melok bantu tuh ben aku ora jigle ngono. Aku nek ingut ngisor ki ora di naskah aku nek bayang ora tau dak naskah. Ora tak naskah iki ngomong wis kokeyan nek tak naskah tambah ukene. Ayo, rayu grembok punya. Mas Lompong Kelly, Bang, nggih.
nyanyana. Line dawa mboten niku. Hah? Line dawa mboten. Yo line nanti. Ya. Ayo. Ngene. Sing nyenen meneh nyoko ngono Mas. Ayo. Ina, ina ngusake. Nyanyane. Wonge meneng lho gimana? Nek inonge ngene iki tenan sampeyan ngono mu iki menya emuh. Nek iso. Cepet bayi. Mas lompong keli. Iya sayang. Mbok hadap ke sini toh sayang. Yo enak nuk bebek bebek. Allah. Lompe mau. Apa yang tenjani lah. IMJ mas ngene tunggu nanimu. Ane kipun bobok sing tenang aman nih. Oh aman. Aman. Ya. Ini malam kita berdua muni. Lek nganono aniku wong ayu. Tulu ono. Tulu dalam. Nanyo tulu ono. Kemarin teratap bahaya. Tulu dalam. Nanyo tulu ono. Nanyo ini yang bineng oe. Tulu ono menyanukmu ayu. Nggih. Aku nyaluk lagu. Pripun? Sing kowe paling seneng kowe nek nyanyi ya iso nyaluk terus metu. Hae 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 hae. Iki mangke nggih ketangan iki. Aduh, ngoten iki. Wulan nyanyi maning nak ngen yo kuwi sing maning yang ngono-ngono menom iki. Nggih. Mak yang ngene muni aduh lah sikilku. Sikilku lu pegel ame. Niki ngeten Mas Lompok Keli. Niki nyuwun duwete kalih Mas Nar. Nggih wonten panyuwunan kangen esmu Mas Nar. Wah, Masya Allah. Kangen esmu. Pondok anakku merindukanmu muni. Masya Allah. Mbok kowe ngadeg ngono. Ngoten. Oh, ben aku roh yuk nggih. Mangke sliramu anu. Tak kok nak ngimbayangi nang omah. Mas Nar. Mbak mriki Mas. Mriki mawon. Lho kersane ra di mesra mbok nggih mriki. Ya dak mawon Mas Nar. Lah ngono nomo-nomo. Ora yen sakit. Yakin gak sakit. Kula ndredeg kamar wong ayu niku. Ngono ora apa. Lah kula ya lene ngamen. Lah kok kalah karo Mas Lompong Geli lho. Ngene enoke nang ngene wis koyo ngandeg-ngandeg ngono-ngono. Meme meneng sing kemul. Nek wong nasabanan Mas Nar. Nggih, Kang Mas Lompong Keli. Iya, Mbak. Aku nanti minta dua pupuh ya. Oh, ngelah menginu, Mbak. Dua kali ya. Alah, mbok papat ngene. Ngene, sing mending ngene nyek. Dilebone wedang nyek ngolune mbok ping papat ngene. Heeh. Nyok-nyok yang ngenteng ngono, ngombe wis nak ngono. Mung nek telek-telek nok. Aku yo omongan iki rumahmu mendadak nang ngurang guyu. Aku ngurung-ngurung sama anakku, dia belok kekelen. Gila. Nek, ini, Nek, di susah plastik, Nek. Diam. Di kongon, nahi merembok kopi, jadi itu kosongnya ngoyong ini. Ngomongan ini ngoyong kejana. Kejana dengan lemloknya nih ya. Nek, ini, Nek. Mau mana ada wang dadan bagus, mana dadan yang kejana. Mau nak ngejana aja, boleh lo isok. Kena arep anu. Arep nom nang. Nek delok ngejalane, awakku mrintih kok. Lak duk dak duk lak duk dak nang nang. Monggo Kang Mas. Nek lan diwedhunge sik yo apik. Nong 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 ning ayo, ngono ra mok. Yeah.
Diki Channel Pak Hati Dian Putri Mas Heriki Brebes mili rasane ono banget. Iya. Miko pengen mangan rasane kok ora doyan. Peliki pengen ngombe rasane mandek iya. Dulu. Pipone iki diceleke sik. Anu bubuk tumpuk atuh to lagi bol pipo. Masya Allah. Masane aku bengi iki mayang nek omahku ndo mesum.
ngopo mau nyala mu berkati nggak mau mie. Aku ya jagoan dulu di karo wes baju si cokel berdiri. Menaknya mau ngurek ngurek lu. Jadi, sambil kebagi jadi,
kong gokong bu muci. Jadi aku yang ger muci itu dibuka di tuan topol ya. Tak anjang-anjang. Ngunungok ngelak ngunungok anjang-anjang. Jadi. Ya ndok pingin dhewe nembunge menake kaya ngono.
nyanyi ngoyong ngono nek menik menik keren anak tuh dipikul nah gue sing wong imanmu kuat nek ngrungu ngoyong ngono mesti ngini-ngini kok padahal aku ndang kenal butone nong ati nek paling kuat dhewe nah nek meneke butone nong nek selingkuh ngene nek nek ngrungu ngono kuwi nek kemitir ngene momo nang omah lho nembunge ngono kuwi mas mas Mas, mas nau ukur gamelan nak ukur ni dia. Angau yang uno sing lanang awak enak uno boleh elok ini. Kau ngadep lanang nau mas, mas. Do jalu uno mas. Kewajiban lo mas, timbangnya mau tangge besok double lo ngoten niku. Lo uno uyo iya jadi. Nau uyo uno iya. Nah, ni aku kan uwe kan sunah uno wajib. Nggih, mbok ae mono yo nek. Sedekah nggih ngoten nggih. Sedekah. Yo nak. Monggo Kang Mas. Nak kok mimpin. Omong penanian. Tetep nganggo bobok tumbuk kangge atoto nggih niki nggih. Iya no menek. Kowe nek nanutno aku yo nane semon. Ngono yo ngundhuene anutone ben mong lanang iki kroso nyen lho. Nggih. Eh, mandang mau pengen untuk ni, ya nyilek nungok ni macam ini. Iga kan sedaya pemirsa streaming GMC Indonesia lan Egi Degi channel Mas Putu. Ala iye, ala iye. Senangnya ku panas korong, biye nanake tak anggo-anggong terasno. Anggo potahayu, tanah popen tak alah nganggo kosong. Batan kacik tananas maara. Sampai di gue ya.
no abang kecewa aku dong. Enggak.